Asakoni gelem. Tumben gak sanggup barang. Lah, Ya segini. piro? Lah, saya naik. Lah. Bu, jalan sih, Bu. Arep nyandi, yo iya terus bingung wis rapi stil. Arep jalan nyandi sampean niku. Iki kayak dijak kanca-kanca ngopi lho, Bu. Ning kafe. Apa wis duwe duit sampean niku kok arep ngopi bareng karo kanca-kancane? Niki sik mung piro to? Aku kayak kerja 50.000 iki. Duit 50.000 kuwi apa ya cukup? Iya sing sementing kopi tok wae ukur awake dhewe. Lah kanca-kancane ora ditraktir apa piye ngono? Ya ora enak duite kuwi iki ae. Sik ya, teni. Ngono ya. Ya. Tumben arep diapaan kon ngenteni ya. Jangan-jangan iki apa dikai duit apa iki? Duh, Sampean kan orang desamu ta ya? iya. Kenapa? Asakoni gelem. Tumben gak sanggup barang. Kurang apik apa aku iki bocor Tumben, nongkrong arep ngopi kok ora disangoni. Ya segini. Jalan ta tibake. Iya. Piro? Lah, saya naik. Lah kok saeneke. Lah iya lah. Pinyut lah aku udah butuh ning omah lho. Wis tak kei piro ya? 200 saya lah cukup to. Ya, tenan iki. Ya, Pinter tenan iki kayu, tenan kae. Beda Sangoni maune ae lho. ngene iki. Wis kana. Tak budal. alah. Makasih ya Bu ya. Untuk duit kau ngopi. Aladu. Makasih. Apa? Ini aku iki. Lah, nanti duit. Duit apa? Lah, aku mang bukai duit toh. Tinggal kalau sampean niku. Mana enak nggae duit. Lagi mang bukai duit, aku ngopi. Makanya tumbenan aku ngopi mbok sangoni duit mang lho. Iya men aku ngelungi sampean gur ngopi kok nggae duit. Iya mbok mesti tak gawe butuh. Nang omah daripada takon nggae ngopi. Kan saya napa iki, Mang? Jare Nggo neng kafe ngopi. piye? Lho tak gawe nesek. Nek pengen ngopi tak gawe. Waduh, ternyata Kimang ngimpi. Ya, wes kurang ajar Kimang ngimpiku memang. Tak kira ki tenanan koyo tenanan lho Bu, bukai duit aku manggae 300 lah jen ternyata wes kur ngimpi Kimang lah, wes bar Kimang gae 300.